Ayo yo. Hop. Ya. Jagat kae mulon elayangane ono-ono rasane jagat kae mulon elayangane ono-ono badiane tobat kesite jalan sembrani otong jok bareng lain simen awet ora padha tenanin hey what nevertheless bos ya wiki ngabani ngopo wiki heh lah iya pergane ngopo kepiye heeh oh ya iya rene diajeng selehno kuwi heeh iki ya kene diajeng nah kowe wani kene mapan kene nah kepiye carane nambani kepiye kowe mau sret heeh sesuk bojomu tak ngono iki saiki praktek karo penyanyi ya siap siap hemah hemu semprong bolong buntu alu tambani getekane atiku yeah oh sedake tak yeah motor piye rasane piye enak sekali penak didadari ganti sopo ya sampean jare sampean heeh ya ayo ya
Mot nyar kowe. Mot nyar kowe. Malih babi soko dipangan kowe. Mot nyar kowe. Ayo no. Wah. Berubah menjadi macan toh. Syukur. Kita. Digelar, diwangi gelar. Ya. Lha nek wong arek ngangkah ki yo ngono kuwi. Lah, Lungguh kene, Mbah. lungguh kene dijabno. Ora lungguh kene sik. Ora to. Besong lungguh sik. Duduk. Salatullah. Nenge Mbak. Aku ditinggal. Ora. Ayo Mais. Mais. Ayo. Mas. Yo, alan-alan yo. Biake nek nuruti sura ora enek rampunge gitu. Lah aku kira gek poso. Kowe timbangane angel-angel to, Ro. Wala action. Ya Allah. Kowe kan lihat jerum. Kayak apa? Sapi. Sapi metal ya. Kayak mi jerum. Timbangane rokel karo kae iki lho tak goleke judune Selingkuh kono. Do mesraan. Ya rembukan. Piye menurutmu hari ini Mbah Suro piye? Seperti kire. Tapi kelihatannya bagus. Bisa karo aku wis ra karepku nangis aku isih senajan lara mimpi aku ilang bisa ganti meneh. Solo.
Kaya wong kowe wis lali. Mandar becek dukung ekon dinasani. Aku wis sono malah penggawe susah. Yo. Pangarsanipun Bapak RT utawi Pak Sugiarto kasuwun lumebet wonten ing salebetipun kalangan. Monggo perwakilan saking Pak Sugiarto utawi Pak RT Slamet. Oh iya.
menawi wonten ing carita Kukuring Senopati minangka pungkasaning carita nanging ing mriki wonten ing kutha Seta Kukuring Senopati minangka syarat sarana pangruwating Sukerta ing pangaja wiwit dinten kukukan rit tansah pinaringan kabejan kamulyan tansah pinaringan receki ingkang banyu milih sembodo kang jinongko cumuh kang kinayo tansah pinaringan Teko rahayu ilujeng selam Tino Pihno saking leher sami kuat Sarap. Kirang datusan saru juming pengantin
saestu nyuwun samudra pangarsami. Kula marepon nyuwun pangaksama. Apabila agen kawula nderekaken kata atur ingkang boten dadosaken penggalih panjenengan sedaya saya nyuwun pangapunten. Kanthi asesanti jaya-jaya wijayanti durga mendak kala mati lebur dening pangastuti. Mugi-mugi pinanggih wonten sanes medal rahayu-rahayu kanthi kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.